Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu nggih. Sesarengan putu wayah Bapak Arnam kalian derek-derekipun. Sampun numpak reok setia kawan. Bapak Jai saka Kalipi para rawuh. Sesarengan Rahayu Audio Sound System nggih. Jakarta Mas Hafid. Istana Video Syuting Mas Arif saking Plaza Lumajang Kota. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani kepiare reok setia kawan yo. Oh, hey, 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 hey. Oh. Ayo, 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 ayo. Whoa!
Joko Tingkir nunggang boyo arep sowan nang kraton Demak kepangge Arya Penangsang banjur dadi kala mangsa Sunan Kudus kang dalangi Arya Penangsang mati ing kuda Ki Ageng Pemanan kang dadi dalangi Joko Tingkir dadi sultan ning kraton Demak jejuluk ati Wijaya nuwun dumateng para rawuh nggih panjenengan sampun amirsani kebiare reop setia kawan Bapak Jai saka Kalibepe pagelaran ingkang angka 1 pagelaran ingkang angka 2 para rawuh panjenengan kula aturi amirsani tari Serimpi Sekar Jatilan utawi tari goyang bokong digoyang nggih sugeng siang para rawuh sugeng amirsani sesarengan Istana Video Syuting Rahayu Audio Sound System Madali tari Serimpi Sekar Jatilan kairing gending mama Joko Tole Tar Madura Anyare
Cerati Sepotre koning Joko Tuli mama Otre koning yo ya yo ye ye
Joko Tuli Tarbocang randu aku anyarek combon Bapak Suciono. Joko Tuli seneng-senengane Bapak Jai nggih. Kula damel teng tarine Srimpi Sekar Jadilan. Ayu-ayu rupane pagelaran ingkang angka loro nggih. Kersane tambah gayeng, tambah meriah tari Srimpi Sekar Jadilan. Kula sukani gending-gending nggih, pambekane gending Mama Siti disukani gending janjine dados ayo digoyang dong Mama Sherly. Sasarangan Mbak Meti, Mbak Erika Cakaraya. Yo. Norisita saking dusun Kali Bebe Bapak Jai. Oh yeah. Sesarengan Rahayu Audio Sound System Jakarta Mas Afid. Istana Production Video Shooting Mas Arif saking Plaza Lumajang. Nyambut gawe alon-alon dong. Mosok atas
lala koyo koyo yo koyo kesiksa nggih janjine nggih pambukaning gending nggih gending salajengipun niki wonten pamudhatan saking bapak niku sinten Pak Bu nggih ngersakake gending meduroan dundung anak nggih ngapunten wau pun kula damel nggih kasete kersane mboten dobel-dobel bapak nggih kula ganti gending medura liyane sing penting padha penake nggih disukani mate manjeng mama. bersama setia kawan digoyang yo hey hey on hey on stop asih yo tulis sifate orek sifate yo so dari ngaresna lokasi detik aing mata mengereme ngabesti ka anak tak kuat pula mandang rasa hey cha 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 maloro saate arema bunga ate tate masake ate
kajeng Mama. Jetal. Mama gemoy nggih. Ngeban malih meduroan Mama niki wonten pamundutan saking Bapak Jumanan. Nggih ngersakake gending meduroan ngerap sape Mama. Lali lali lalu Cak Suki sini dong keting aku Abad abad Iya le. Goreng Madura. Ya le. Sarep belet tangke. Iya le. Bagus pengabesna. Yeay. Oh ah. Tante berdirena. Iya le. Oleh PC Laceh. Iya le. Serta Abu Tonoce. Iya le. Ampun nyap-nyap angin. Iya le. Yo. Ontang. Saya le. Aku ring Madura. Ya le. Hey. Sareng nggih ngerap sabte nggih pamundutan saking Bapak Jumanan nembah nuwun nggih. Ditambahi sak lagu Mama Mbak Feni. Dikei gending niki pamundutan saking Mbak Eri nggih. Ngersakake gending Mama Meti nggih bojone disilih Mbak Eri diluk ae nggih. Jogete sing semangat ayo.
Nggih. Nggih, padha latu-latune nggih. Goyang latu-latu. Yeay. Ya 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 ya. Hei. Ayo dong sing semangat. Bojomu sesok disilihe. Diciliye. Yen ana enak dibaleke. Dibaleke. Tak jajale seminggu wae. Lah kok mes seminggu. Yen enak ora dibaleke. Ora dibaleki. Bojomu sesok disilihe. Yen enak ora dibaleke. Tak jajale seminggu wae. Yen enak ora dibaleke. Cara sakate kuburi karo mlumah uga-uga. Yen enak besok disilihe. Bojomu dinggo sawase. Leleti goyang bojomu sesok disilihe. Yen enak ora dibaleke. Dijajale seminggu wae. Yen enak ora dibaleke. Bojomu sesok disilihe. Yen enak ora dibaleke. Jajale seminggu wae. Yen enak ora dibaleke. Dojo tak silihi gending nggih nggih menika gending telahir tang wonten tari Serimpi Sekar Jatirana mergi waktu sampun cukup ayo genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneh nduk tak kei goyang-goyang kebiar reok setia kawan yo diangkat ya tuh. Hey. Hey. Oh iya. Hey, awas. Hey, oh ya. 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 Hey, awas.
Ayo deh, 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 awas, oi, iya, Mekaten para rawuh panjenengan sampun amirsani tari Srimpi Sekar Jatilan utawi tari goyang bergoyang nggih pagelaran ingkang angka loro saderengipun panjenengan amirsani seneng-senengane adik cilik-cilik pagelaran terlahir nggih tari rampak barong Samboyo setia kawan kula minangka wakil saking keluarga besar Yok setia kawan nggih Bapak Jai saka Kali Pipi dumateng ingkang minulya Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu sesarengan Bapak Arnam sekeluarga menawi wonten kekirangan tindak tanduk ingkang kirang sopan saking keluarga besar Yok setia kawan kula minangka wakil saking Bapak Jai saking Kali Pipi nyuwun agunge pangaksama saageng-agengipun dulur-dulur Bodang Randu Agung nggih lan dumateng ingkang minulya Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu sesarengan Bapak Arnam sekeluarga nggih mugi-mugi panjenengan hajatan ing dinten menika nanggap reok setia kawan Bapak Jai saka Kali Pipi Salone Rahayu Mas Hafid saking Jakarta Tempe syutingane Istana Mas Arif saking Plaza Lumajang mangke wonten senada nggih lesehan nggih Mas Muhat saking Bodang nggih mugi-mugi berkah saking Gusti Allah ingkang Maha Agung nggih sampai Bu biar bijing mboten enten alangan setunggal menapa-napa derek nggih kula dongaaken kata rezekine seger waras besok lek kata rezekine nggih nanggap malih kula nggih purun. Nggih para rawuh. Panjenengan kula aturi amirsani pagelaran terlahir utawi pamungkasing pagelaran geleger-geleger tari rampak barong setia kawan. Yo. Kabiyarsa suaranipun lerambaki saputer. Para miyarsa sedaya monggo mirsani kesenian kula seni reok setia kawan paringan asma micil saking Kali Pipi Bapak Jai atraksi rampak barong rampak barong Samboyo arek setia kawan boten dadi boten gepres apa maneh nekakno setan mugi-mugi angsal berkah saking Gusti Kang
sediakan ori original yo. Yo. Oh. Tiga pihak alon-alon tole. Oh. Oh. Yo. Oh you and oh hey oh hey yo hey oh hey oh hey oh hey oh yo oh Yo, oh, la, yo oh eh oh la. yo yo go ấy Yo, oh la, oh, no ấy yo nghe ơi yo, oh oh, Gila. Ai. oh, Oh. ya, oh, Oh. Oh. Yeah. Oh. Yo. Ai. Oi. Yo. Oh. Oh. oh, Ai. la, oh, Oi. Oh. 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 ho, Hey. ho, ah. Oh. Hey. Ah. Yo. Hey. Hey. Oh. Hey. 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 Oh. Hey. Sungguh tole. Kriti sesarangan tole cili. Tiga pihak alon-alon tole. Oi. Iyo. Oh. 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 Hello. Hello. Oh. Ijo-ijo sekali. Lomo. Ya, oh, it out, ya, ayo, ya, ho, ho, it out, yo, yo, Semoga tole arsaka kalian tole sastra Surabaya. Iya. Ayo le. ayo. Oh, oh. Sama bapak. Oh, iya. Oh, Yo. Ya. Oh. Ya. Ay. Ya. yo, oh,
Wayang le. Ayo le, gulung le, gulung. Yo. Ayo. Out. Ayo montok ya. Get out. Ayo le, ngucul le. Ya, ayo. Ayo le, soleh le, mari ngene. Le Imam izin ndak melok le. Yo. Yo. Ayo le, iki boy barang le. Ya lorek mana le. Yo. Tari rampak barong samboyo setia kawan. Ake cacahe 5 maceme sampun sewanteng dalemipun Bapak Sujiono, Ibu Heni Ayu sekeluarga saking dusun Bodang Randu Agung. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Rahayu audio sound system saking Jakarta Tempe kagunganipun Mas Hafid lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Istana Production Video Shooting saking Plaza Lumajang kagunganipun Mas Arif. Aile rampake ditata maneng sing apik, kemantene digoleki putranipun Bapak Sujiono, adik Muhammad Alwi disyuting kalian Istana Video Syuting. Kalian disukani gending mama, dikei lewung mama, tatos.
Menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Samboyo Setiakawan. Aile rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane lan dumateng Bapak Sujiono, Ibu Heni Ayu sekeluarga. Mbok bile wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan saking keluarga besar Reyog Setiakawan, kula selaku wakil saking Bapak Jai nuwun dongeng pangaksama saagung-agungipun dan terima kasih kepada Rahayu Audio Sound System saking Jakarta kagunganipun Mas Hafid. Terima kasih mulai dari tadi malam sampai siang hari ini. Dan terima kasih kepada Istana Production Video Shooting saking Plaza Lumajang kagunganipun Mas Arif. Terima kasih atas kerjasamanya. Kita bisa berjumpa kembali di lain waktu maupun di lain kesempatan. Aile rampake ditata maneng bali-bali nang kali PP tak kei gendingan Jawa. Ayo mulele dados, ayo mule, ayo mule, ayo mule, ayo mule, ayo mule, ayo mule, ayo mule nang kali PP. Ayo mule, ayo mule, ayo mule, ayo mule, ayo mule, ayo mule. Ya lek mari deh tanggapan maneh.